Dongake duduk mantene Sing tuwek. Sing tuwek. Saman bareng tak dongakne kaya ngono. Iya. Pancen ganteng tenan. Iya, gantune. Pancen ganteng tenan. Mosok nggih cipokan ngene. Jo klitik jo kuwi aja klitik dhuwit cilik. Mula kula ora entuk napa dhuwit sing cilik-cilik. Ngoten lho. Ngoten. Kula termasuk jenengan kok nganti ngenyak ya mesti kebangetan. Lek jo kluthuk Jo kluthuk kok ada hubungannya. Lek wis numpa dhuwit gede, jo ki aja kluthuk ki main. Nah, tegese aja main kluthuk. Liyane lek njiki ora apa-apa. Ora niku. Njiki ora apa-apa. ya padha. Lah mulane iki pas. Niki enten jo kluthuk, niki enten jo klitik, niki enten jo glondor. Sudah? Anu temu cilik sithik to. Kowe tanganmu celanjang ora. Wonge luwemu mesti kacuke cilik. Ageng niku. Iki mulai enek 3 jo. Jo klitik, jo kluthuk, jo glondor. Lah ki jolodong. Bisa jolodong. Sing anyar saged nggih. nggih napa-napa pokoke lek Sekar Gadung iki panggah gadung. Ini yang dinamakan ada chemistry ikatan hati. Betul. Biarpun jarang-jarang kita tidak setiap hari ketemu, tapi menanamkan satu pengertian di antara kula kalian konco-konco musisi. Ternyata satu hati. Nggih. Mula kado untuk mempelai berdua. Niki lagu niki keno. Kagem mempelai berdua Iki. Mas Nanang kalian Mbak Ni. Nggih. Mula kata-katane kula damel. Aku isih seneng ngancani kowe. Aku isih setya tresnani kowe. Aja mbok tinggalke aku neng kene urip dhewe. Mula aja sampai tinggalke. Niki bener-bener hanya untuk mempelai berdua, Nggih. bukan untuk diri pribadi loh ya. Betul, niko lagu itu majemuk Mas, menyeluruh. Nggih. Untuk semua kalangan. Ngeten, wah Mas Minto Bleset. Niki sing gawe lirik niki. Kula sing gawe nada, notasi sing damel lirik niki ya ngono ya Mas ya. Gak Iki kok mesti ora tahu tenanan to. Mbok yo paling tidak ki Pak Doman sama Bu Mujiati ini piye karepe bengi iki sampean itu paling tidak untuk surprise masyarakat sini. Lek Mas Jo Kluthuk niku kalau menciptakan lagu liriknya itu terkait dengan pekerjaan, lek panjenengan mesti percintaan. Loh, biasa toh Mas, pekerjaan itu juga penuh dengan cinta, ngoten lho. Oh, sing ngomong sapa? Loh, pekerjaan kalau tidak didasari cinta apa iso? Iya. Gawe amune ra mbok tresnane apa mbok lakoni, ngono lho. Kenyih. Lho. Iki lho, wong ki nek gak iso nampa ki ngene iki. Lah nampa piye ora mbok kirim kok nampa Loh, piye? maksudnya ki Pak Doman sama Bu Mujiati. Iki mantu. Nah, Ini keluarga besar. Nggih, Sing dimantokne keluarga besar. dulure akeh. Gak gede-gede lho padahal. Oh, Ora kok perkara keluarga besar tuh dulure akeh, family familiar akeh. ya Nah. oke Pak. Niki Pak Minto, niki jos wis. Ayo wis ngerti to. Ya, biantune Mas Anang, Mas Anang. Mbak Ali. Mbak, ya beliaunya wis. Pokoke iki rasa nuturi, rasa ngomong apa-apa Pak, nuturi apa wong beliaunya iki ya dosen, ya guru, ya direktur. Ndak malah nguyahi. Lho nggih nguyah segoro. Hmm. Dadi ngomong apa ki adhe kalah pinter. Lah, mula dicontoh. Jadi lek jejodohan Mas Anang Mbak Ali iki bener-bener wis mateng. Lho nggih lho Pak. Mateng. Nggih ngoten, mateng. Mateng. Apa-apa ki nek jero mesti kualitas. Mas Anang ki pekerjaane lak direktur to. Direktur Kerjane ning jero to. jero. Mula Mesti bermutu dan berkualitas. Gajine mesti larang. Mula angger njaba jero ki beda regane. Beda. Ngono. Nek umpama direktur karo kondektur beda meneh. Kondektur gone ning jaba. Jaba. Mesti murah kalah karo direktur. Ning jero mergo Mergo ning jero. larang. Lho, apa wae angger Wibawa. Wibawa. Angger ning jero kuwi mesti larang. Mesti larang. Jaba mesti murah. Murah. Kowe kena panu pamane. Anu obate paling enggak ya laos. Murah. Gosok. Mergo iki kulino panunen to, Pak. Ya. Laos. Laos Oh, gosok. munggah sithik kejaba Garing dhewe. laos ya lirang. Lirang wis garing dhewe. Murah. Tapi lek jantung paru-paru ki larang obat. Lho kuwi lho. Ngono lho. Dadi nek jaba kuwi Murah. murah. Jero Larang. kuwi. Lho ngerti jari sing ndi? Lho, kuwi murah.
Jarike. Terus Paling ndak 350 500.000. Mergo nggone. Coba jero, wah larange rawuh wis. Street iki merek-merek street. Kowe ora sembrono iki ya wis ditata Mas Minto. Street iki lho, street iki lho kowe iki nyapa tok detak kok kono iki ya. Lho, Pak Doman. Pak Doman menika Pak Damam. Lah Pak Daman. Pak Daman menika alhamdulillah sego pecele pun medal menika. Kowe iki matane iso ndelok kon dindi geting lho aku Mas. Ya ora gething piye nyatane ade ning jero jenang tok. Sego aja nyawang Pak Daman kuwi kepiye? Delok ta sego pecele. Bayuh nyeger sak piring kulupan tok lho. Ya mergo nyambut gawe iki nggih stamina ki ya bangsa Lah, pecel barang. Nggih Pak Minto wis to, pun to. Ini sik. Ngene. Kowe kok maido Sik. suguhane Pak Daman. Kak ngeten niki ngomong manten Pak Minto. Oke dalam akademik, dalam dunia pendidikan. Nggih, Mas apa jenenge? Mas Anang. Anang. Mas Anang kali Bali. Mbak Ali menika di atas saya. Iya. Tapi dalam hidup berumah tangga, itu beliaunya tuh lebih berpengalaman saya daripada beliaunya. Oh kok saged Lho iya no. Mergo luwih dhisik le Loh, rabi. Nggih no, Bos. Ya. Kula niku rabi wis 12 tahun. Ah, Dan sampai sekarang ini yang wajib memberi pencerahan. Nggih, no. Cara kasarane nuturi yang anak, Lah. Mas Kluthuk untuk Mas Klidik tidak diperbolehkan untuk menuturi. Mergo kowe ya kaya ngono. Iki ketok anu kok. Ini, Pak. Awakmu sering beanan karo Mas Minto. Kak kalau Gusti mau diseneni ya mau. Ngene. Pak Daman, Mas Anang. kesana. Nah. Kowe iki nek omong fokus lho. Lho ora- fokus. Pak Daman kalih Bu Mujati. Bu Mujati. Ki muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Tak tonyo lho kowe engko. Lah nyapa mbok tonyo? Sing didongake ki Mas Anang karo Mbak Ali. Kuwi salah. Sing didongakne malah temanten lawas. Ben awet ben digo contoh anak lan mantune. Bapake wis tau rabi mbok dongakne. Loh, tapi lek didongakne kan luwih apik. Wong tuwek iki didongakne ben apik, ben bisa dienggo patuladan anak lan mantune. Lek sing panten anyar kuwi mbok omongi kaya ngapa? Kuwi sok kalau dirubok ning kuping kiwa, ditok niru kuping tengen. Manten anyar kaya ngono mergo sik seneng-senengi. Yes, iki kita nggih turutan. Somben aku lek mayang mantenan sing tak dongake duduk mantene Sing tak tuwek. dongake- Sing tuwek. Saman bareng tak dongakne kaya ngono. Iya. Sing sakinah mawaddah warahmah. Iya. Sik. Ngono Pak Minto. Iya, kenyeh. Syukur dilokke to kowe. Iya no talokne no. Mergo sok kala ki nun sewu. Kaya Pak Minto iki godhone gedhi. Kok saged? Nun sewu lho. Iki dolen sing jejer lho. Ayayune kaya ngene. Iya. Lek sampe imane ra kuat ki nun sewu lho ki. Ki nun sewu. Iki mesti bleset wong iki. Kok mleset Lho pripun? iya no. Loh, arep bleset piye wong ibu mau nderek terus. Mas, di mana ada dalang kok nderekke ngasto garwane ning burine. Iki berarti secara kesetiaan dan pengertiannya seorang istri itu berarti Sing ngomong setia sapa? Loh, Iki ora perkara setia mergo busi nderekke Pak Minto. di mana Mas Minto mayang lenggah dalang, ibu mesti nderekke. Kuwi ora perkara setia. Ini salah satu contoh di mana saya dalang, seorang ibu ndereke itu wujudke kesetiaan. Bukan. Di mana seorang dagelan ndagel, seorang ibu ndereke itu juga merupakan kesetiaan. Tapi lek sama dulu kesetiaan. Lah kok? Iki anggaran, Pak. Anggaran. piye? Bleset ku ngetek kelong cilaka iki kok. Oh. Iki ora perkara kesetiaan tapi keuangan. Jadi aku ndak dipercaya. Ora dipercaya mergo duit, mergo enek kaya ngene iki. Lek ngantek busiran iki mbok tambahi nyatusan, iki bleset sampean. Mas. Mbok cekek glegek, mbok picek blek aku lek ngurusi Elek kayak. aku ora percaya. Sampeyan muni picek blek mergo busri enek. Oh, jajal ra melok. Ayo. Mas Minto kuwi duren mangan tomat. Lho, Rabi Siden rungono. Maria Samurat ngono to. Sik to. Kowe ngelokne kaya ngono ki busri iki ya sinden biyen. Yo, Iki ora samurat lho, Bos. apa, Mas? Iki wis kolesterol. Astagfirullahaladzim. Kowe iki kok terus Mas Minto ki piyayi sing tatak-tatak tanggon. Ngaliyo kowe, ngaliyo. Tuturane. Aku nek ndereke Mas Minto ki seneng ku apa to? Boleh kita berbahasa milenial, tapi secara dasar kasepuan. Mas Minto itu wadahe lho. Ngeten Pak Minto. Heeh. Pun Wis. nyen modal kula. Ya, heeh. Tak nuturi mantene niki. Wis nek kono to nuturi wong mau kene pindah rono atrene Lah, neh. sego pecelemu wis kono sik engko, aku tak rono sik. Masyaallah bocah ki panganan neh. Wis sing gampang lho. Mas, Sik Pak Minto. le nuturi Pak Minto. ben cetha ben teteh. Sik Pak Minto, sik. Heeh. Sing gampang ki lho, Pi. Apa, Mas? Sego pecel lho. Nggih. Lah piringe kan enek kembange. Heeh. Dikira kemangi, dingin nak ngenekne.
Kuwi mari gawe kaca tinggal dadi laro. Batine Lah apa tumantos kowe piring polos putra nek kembangane kok iso mangsamu. sendak-sendoke dikira kemangi. Nyuwun kalih piring, Mas. Mboten, Kagem mboten, Pak. kagem dagelan sak kekalih niki. Tenang ya. Sitok ya. Kowe nek nuturi sing apik lho. Nah, Sesuai karo hidangan atau Ngeten. pasunggatane. Nun sewu. Pak Danang, coba. Pak Daman. Pak Daman. Kowe iki nek ngomong ki dipikir sik sadurunge ngucap. Dadi wong kuwi sadurunge mlaku dipikir tujuane. Padha karo menungso, apa sing dilakoni kudu dipikir sik. Apa sing diomongke ati kudu dicepakke. Ngono lho, Bos. Dadi ora kok angger jebles contongmu kuwi. Didelok sik. jadi ati iki karo lati ben Nah, nyawiji ini. ngono. Yo ora iso to. Ati karo lati nyawiji bener klep piye. Sing tegese sik apa sing mbok omongke iki utusane ngati ngono. Wis tak omongne to, nek kowe arepe mlaku, deloken tujuane sik. Nek kowe arepe ngomong, deloken pikiranmu sik. Ngono lho. Ngene Pak. Pikirane mek pecel terus kok. Duh, iki aja didelok pecel ya Pak Minto. Lah apa? Beliaunya Pak Daman, Hmm. iki nyugi sego pecel. Iki kanggo pitur temanten kekarone. Mas Anang, Mas Anang karo Mbak Ali. rumangsamu apa Mas Anang bentuke koyo kulupan ngono apa piye? Iki ora kulupan. Wong Jawa kudu njawani apa sing enek iki dienggo pitutur. Paribasane wong Jawa biyen lek enek to. Le aja lingguh ning tengahing lawang. Iya, iya. Mergo lek kowe lingguh ning tengahing lawang kuwi sok ben duwe anak cangkeme sak lawang. Biyen enek to ngono kuwi. Unek, Ya. unek. Pesemone kaya ngono kuwi. Pesemone kaya ngoten Pak Minto. Iya. Le kowe aja nglingguhi bantal. Kowe lek nglingguhi bantal kowe udunen. Ki wong Jawa ngoten iku lho Pak Minto. Ah, Iya ah. mek ngewehi Lho, etika nggih, ya, sopan santun. Le, kowe lek mangan aja nyangga piring. Ben, Sok so- uripmu ndak dadi sanggane wong tuwa. Nah, kene iku. Mulane kula sing kula ugemi wong Jawa Pak Minto. Dok, kowe nek meteng turu aja mengkurep. Mergo lek mengkurep kaya joplangane TK. Gendul-gendul. Pak Minto. Iya. Dadi niki non sewu. Iki ora sadar Pak Daman iki. Pas arepe ndelok tempene tipis ngono to kowe. Gak, iki pitutur. Oh iya coba. Pitutur kanggo Mas Anang. Anang karo Mbak Ali non sewu. Pasunggatan iki. Enek apa iki? Enek sego, enek iwak, enek apa tempe, enek kulupan, enek capar, enek sambel kok. Iki nek werdine si dewi-dewi. Tenan po? Iya. Ora mbleset lho. Lho tenanan. Iki wujude ming suguhan lho. Lho iki nek werdine dewi-dewi kanggo pitutur temanten kekarone. Oleh guru tapi dalam ilmu berpengalaman, ilmu Jawa pedhot liyonya. Mas Anang, Lho iya. iki dijupuk saka darane sego. Sego menika saka tembung sekolahmu kudu dhuwur. Nyatane wis terbukti Mas Anang karo Mbak Ali iki dadi direktur ana ing universitas, ibune garwane dadi guru. Iki pendidikan itu penting, Pak. Alhamdulillah. Iki sego. Sego. Go menika saka tembung go ki gotong royong. Lek wis dadi temanten kekarone kudu gotong royong. Jangan mempunyai jiwa idealisme. Tegese hidup berumah tangga apapun bentuk permasalahan harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Masya Allah. Berat Iku. samadi. Jinjing ringan sama dipikul. Ya. Wis sego ya. Sego. Dhuwur sego tumumpang pecel. Endi? Iki lho matamu. Oh enek pecele ngene kok iso ngono. Pecel. Hmm. Rungokno manten lanang lho. Kuwi WA bojone kuwi lho. Ki lho Dik rungokno, aja kluthuk tutur-tutur lho. Engko nek apik sesuk tanggap neh. Nek elek ya rasa. Aduh. Ngono. Pecel. Pecel ki saka tembung pegel. Yen duwe rasa pegel karo bojomu aja beradu argumen. Siji ngalih mbok menawa kuwi bisa ngrampuke perkara. Yen siji ngalih kudune paribasane pegel atine ning aja dilampiaskan dengan emosi yang tinggi. Dadi banyu sisok ya dadi geni. Iya, dadi wong ngalah mergo wong ngalah ki ora kalah. Aja rebut bener ning rebut salah. Masya Allah bocah ki ya ampun rupane kok super tetra kok iso ngomong. Seperti matamu. Wi, pecel. Pecelipun. Cel. Cel. Sampe iki. Saya Banter ya rame. ya roh iku ya. Cel. Pecel. Cel niku. Cel. Wah. Cel menika celah, Pak. Celah. Mbok diganti gini ya. Gak oleh, Pak. Celah. Nah ini edukasi Pak, Ya, edukasi. iki kok. Boleh kita berkesenian Nah. tapi harus pakai Nah, attitude Pak. betul lho, Pak. Celah. Nah. Dadi manten lanang ya kudu golek celah, wong wedok ya kudu golek celah. Ah, aja kesusu. Mbok yo kok kepleset merah. ta ya ya. Gak aku lah mungkin kepleset aku tak hati-hati ya. Celah lek kepleset. Celah. Iya. Jadi harus mengambil celah. Mana kekurangan istrimu dan mana kekurangan suamimu. Kamu harus bisa menutupi apa yang menjadi kekurangan keluargamu. Nah,
pecel menika lak wonten kulupanipun Mas Minto. Iya. Menika ingkang inggil ingkang dipun wastani nggih menika capar. Capar menika saka tembung caki capelah cita-citamu setinggal langit untuk mengangkat derajat keluargamu. Masya Allah ya. Paripun Par menika paringi, muga-muga diparingi berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. sanesipun capar lajeng wonten sawi. Sawi menika sayek saka kapti. Lah iki. Wi menika Wi menika saka tembung wi. Wi menika saka tembung wi. Wi menika saka tembung dadi guru kudu wirawiri golek rezeki, Pak. Ngoten lho, Pak. wontenipun capar sawi lajeng dipun campur kalian kangkung. Kangkung mosok enek kangkung. Kangkung. Tegesipun ingkang lanang kedah bekungkung. Kepapuk ya. Kangkung. Oh iki lho kok iso sing lanang mekangkang iki lho kok iso. Ah rasa mbok kongkon kok wis mangkat dhewe kok iso. Ijane iki panten mau suwike. Ayo, kangkung. Kangkung. Iya. Kang kita tataplah ke belakang. Jangan menatap ke depan. Belakang masa lalu adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Kong. Kong menika kakung, wong wedok kudu ngajari wong kakung aja sewena-wena. Wedok iki diawe mesti Diawe kudu ndodok, tegese ngabdi bekti karo wong lanang, aja sewena-wena, aja golek menang. muga sing lanang Lanang ki lancip tur duwe kawenangan. Ngono lho. kuwi sing diarani Kangkung. kakung. Wontenipun capar sawi kakung lajeng kasusul nggih menika genepanipun tempe. Tempe. Iki lho enek iki lho. Tempe iki lho. Tempe. Tempe Menika sakit wong tempo. Oh, aduh. Jadi kamu harus punya waktu, jeda waktu Iya. untuk memberi sesuatu harapan terhadap istri kamu. Wong wedok njaluk apa-apa, ya kuwi ditempo. Paribasane wong wedok njaluk gelang emas kalung utawa barang sing sekirane wong lanang ora iso nyukupi, kudu ditempo. Nduk, sok ben 5 ulan kes tak tukokne. Wong wedok kudu sadar. Oh. Ngono lho. Rungono. Diam adalah emas. Diam itu adalah emas. Mulane bojoku njaluk apa-apa, aku mesti meneng. Lah nyapa? Lemas kok. Kuwi jenenge ngirit kuwi. Ngono lho, Bos. Penipun. P menika saka tembung P. Yakrek wangel to Pak P iki. Ayo jaremu iki mbok werdekke kok. P menika saka tembung daerah timur, Pak. P menika belan-belan saja. Oh, bahasa anu ya kono medan ya. Belan-belan saja. Belan-belan saja. Jangan tergesa-gesa. Kok aja ming taktuk. No, Harus pelan-pelan saja. Pelan-pelan saja. Paribasane manten pertama, bulan pertama atau bulan Harus pelan-pelan saja. Pelan-pelan saja. Kalau tergesa-gesa sakit. Sakit, Pak. Malam pertama ibaratnya sampean dadi manten nun sewu. Aja grusak-grusu ala bermadu. Paribasane sok ben yen duwe anak kuwi muga-muga sok ben yen duwe anak kudu ganteng, wong nek duwe anak wedok ya kudu ayu, duwe anak lanang sing soleh, duwe anak wedok sing solehah. Ibaratnya itu minta. Lambemu lek mundruwi wi lepo anakmu ki sing lanang ganteng. Loh, ganteng lho, Bos. Sapa jenenge jajal? Pak Is ganteng wis sampean nyepelekne kula sampean. Nah, apa aku ndak ngerti kronologine apa sebabnya anakmu kok ganteng wong kira tanggapan kayak anake tanggamu. Loh, pancen ditesodakohne kok bojone. Nah, dalah. Ora ngerti to jenengan. Kamu kok tanggoku mek awakmu tok. Wong perumahan. Oh iya, tadi pelan-pelan. Mencari celah. Oke, Mas. Iya. Donga, Mas. Malam pertama kamar, lebu kamar sak ojo taktuk. Sadurunge sampean tuh minta. Oh iya. Ya apa to kok nggih iki? Cis tipis-tipis. Ya berpacu dalam melodi. Donga nggih Mas Anang nggih. Pas ngagem songkok sing putri jilbaban. Jilbaban palibasane wong wedok kudu ditarik sik. Wong wedok nari sik. Ngesake no mboten Mas, ngono. Iki penting. Diagem mboten. Penting. Sing lanang ya ngono. Tapi abot lho Mas. Nun sewu Pak Kulo niki ngangen-ngangen jaman temanten anyar karo ibumu ki kon njaba ki aku ku arep ndonga bareng ning jero ibumu mlumah donga wis ilang kabeh. Sampean tradalang haus lho kok. Sampean mergo ora disiplin, tapi beliaunya tuh pasti disiplin. Donga riyen, Mak. Wudu sadurunge mangkat. Wudu riyen. Wudu ki saka tembung? Loh, wudu menika ya paribasane menika ngresiki sesuker kalane utawa nyuceni. Ora lek mbok tegesi kaya capar bareng lek wudu ki apa? Mboten oleh niku kula wedi lek ngoten niku bahaya. Sementing wudu. Nek wis wudu mlebu kamar, mengke maos Al-Fatihah ping 1500. Alah, Oh, lah kuwi sosok gak entuk celah kuwi. Lah mengke Pak. Kowe iki ya sembrono. Wontenipun TP. Isik-isik eling jangkrik.
lajeng dipun campuri kalian daging. Daging menika dangan muga-muga sehat sak kabeh. Ging menika jogging, isu kudu jogging. Olahraga. Olahraga penting. Kaya bojone sampean Bojoku, wah. olahragane outbound. Bojoku outbound, Pak. Out ki metu, bon ki utang, dadi metu golek utangan. Nah, Saiki niki. jos wisane. Niki wontenipun daging lajeng nika dipun wadahi kalian piring. Piring Nah. iki kudu memanfaatkan pipimu sing miring. Nek diambung kiwa ya Diambung manut. kiwa ya ngiwa, diambung tengen ya tengen. Kudu pipine kudu miring. Ning siji Mas. Napa minta? Pipine lek diambung kiwa ya ngiwa, diambung tangan ya tangan. Ning siji aja oleh mangap. Lah kok ngoten, Mas? Oh tahu kok, Pak Minto tahu kok. Pas mangap lah kok kolu. Piring ki pipimu sing Miring lah wis. ngagemipun sendok. Sin, Nah. sin menika saka tembung sendok. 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 Sendok itu ya timur neh iki. Senantiasa jagalah istrimu sebaik-baiknya. Iya. Doknya. Dok iso ketemu ndodok, wong itu kudu ndodok kudu. Lah iki sing terakhir jangkepe dahar ki mergo pecel ngangge sambel. Sambel ki sambutlah keluargamu sebaik-baiknya. Nggih. Bel ki umbel. Sing terakhir kok ora kepenak lho. Bel ki belelah istrimu dengan Alhamdulillah. cinta rasa kasih sayang yang tinggi dari hati. Is, istimewa Loh tenan. iya, Iya, iki iya, penting. iya. Nyapa kok Mas Anang ngagem songkok? Golek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Wis iki mare ora ngerti tata cara kok, Mas. Pokoke dongane lah muga-muga Mas Anang kali Mbak Ali nggih. Muga-muga jadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bon. Dongakne gawe lagu iso ya? Oke, iso. Cobi Mas. Nyuwun tempo dulu Mas, tempo dulu. Oke, Jan. Nano nani lilo coba apa ya? Iso. Lalu. Saged to? Ora iso. Lho. Pelawak kok ngendi-ngendi Iso ora iso. Kenyih nyamut dari kok kenyih iki. Hmm. Iku kenyih iki. Aku nek pomo kowe tak jak reno-reno gak iso golek liyane lho aku. Liyane ra nek sing gelem aku tok. Tapi tenan Mas. Lah tenan lho. Lah mau lho kok jak ya ora gelem to. Nggih to. Tanggal pira tanggal 7 Juli. Juli to. Ora gelem mbok jak. Mbok jenengan jak. Alah, wedi karo Romo wedi. Nih kula saestu Mas. Niki kula tekankan, apapun bentuknya grup itu harus solid. Enek sithik ya dom sithik, akeh ya dom. Saiki ngono, Pak. Hmm. Saiki ngoten iki. Ngono. Dadi Biyen saling lah. bertahan grup. Biyen ra ngono. Kula ora iso nek niki kudu adoh mboten iso. Saiki ngono. Soale aku kalah terus. Alah. Saiki tak uber. Aku bareng tak uber. Sapa ora? Iso iso. Cobi Mas, kote Mas, Iso. sampe Ayo cak tuku apa aku lak iso kok. kok tuku mbahmu iki kok iso. Bengi iki di rumah Padaman. Piantune pancen ganteng tenan. Iya. Kecore wong penak to omong kamu. Bengi iki di rumah Padaman. Piantune pancen ganteng tenan. Osok nggih cipokan ngene. Lah, kepiye to iki? Lah aku ki bangga lho. Bangga yo bangga tapi ora aku. Mas Nudung, ternyata ini dagelan yang sangat bodoh. Wong cepokan lho liyane cemawis kok awakmu lho coba. Ngawur nek iki gak masalah iki dadi masalah. Ngawur jenengan iki kok iso. Mas, dik. Sik. Apa? Kita ganteng ngabekmu enak lho. Masa to? Kok gek ndek mosok abab. Ababmu mendal iki. Oh ya aku dhewe iki. Oh no. Kendangmu Mas kayak zaman biyen. Iya. Sik to, iki sik terus to. Bisa ya. Sasa iki enak. Penjalan saged to Mas Min? Padaman. Penjalan riyen Mas Min. Gak, Padaman. ora iso aku. Padaman kamu itu Kayak padaman. kelihatan saling melengkapi ngoten lho. Wong loro ae aku tak nyaut. Padaman. Hmm. Ini padaman. Itu lho bionya lenggah di belakang lho. Mungkin sebentar lho, Pak. Padaman. Iki lho padaman lho. Saged to. Padaman karo. Yang mana? Sing jilbab lho. Lah. Kagem songkok sebelah itu lho kok iso. Kene Mas, coba Mas. Bengi iki di rumah Padaman. Asik ya. Bengi iki di rumah Padaman. Sopo enak ini? Tuh. Apa? Nembangmu kapan kok mingsul tok iki lho?
Jogite. Lho. Omong kamu kayak wong lawas. Sul. Ya omongane wong lawas lho sul. Tahun 70-an sul. Langsung. Ya, kok lek lairitan 70 sul ngono. Goyang kuwi lho nek ngarani iki lak sul to. Ayo ngapa? Kene sing nembang sampean sing sul. Gak kelingan. Sul ki yo tenan. Iki tembang-tembang iki lawas yo tembunge yo kudu lawas. Ayo. Ayo Sul. Bengi iki di rumah Pataman. Yen pak taman yen tak sawang bagus tenan. Insya Allah pikantuk berkah pangeran. Insya Allah rezekine saparan-paran. Mantene Mas Anan Mbak Ali. Yen tak delok loro karo ora cilik. Ora metu wonge ora ndelik. Bareng jejer wong loro lirak-lirik. Lira-lirik. Lirak-lirik. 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 Nanggap wayang dalange Mas Minto. Mas Minto saka desa Pakis Rejo. Awange bagus atur gagah piteksa. Yen tak delok celaki Minto kondang kaloko. Apik. Kondang Apik terus. kondang kaloko. Kondang kaloko. Kondang kaloko. Aku la meling prawan saiki. Iki piye? Ayo, ayo. Aku la meling prawan saiki. Ayo, meling apa iki? Ayo. Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Lah kok kono isone mek kuwi tok lho. Aku pancen sing buntute tok. Masyaallah ya tetep ngarepe dienggo to. Mah aku pilih brutune tok aku. Wah, layakno reget. Ayo. Kula meling Meling apa? prawan saiki. Iki lho. Kabeh wae aku kudu sing ngati-ngati. Nah ngono lho. Nggawe rok jero dirangkepi. Mergo saiki akeh entup mandi-mandi. Nah ku lho, ya ta apik. Apik, Entuk apik. mandi Mas, marai bingung. Bocah-bocah saiki diomongi mesti mekungkung. Weh. Akala cengkeng tuk yen ngentup mlentung. Mergo sing ngentup kala jengking jero sarung. Dor. Kowe mleset kok mestine dijak tembangan mesti ra penak kok Mas. Jajal iki ditembangke kuwi. Ya. Urus saya Pak, saya Bos. Sakurunge iki anu mantene arep nyanyi kok iki wong meling kok. Oh iya ta? Saya mau duet. Pasangan. Oh Iya, ya pasangan oke. kembali. Meling duet, Bos. Duet, Ya timbalono no. Iya, sik to, sik to. Bos. Ben tembange tambal ban sik, Oh. engko terus Mas Anang Jos. naik Oh, panggung. bareng. Ben Oke, persiapan. siap, jajal. Pas Kuwi iki. tambal ban pas mergo pojok iki wis kayak ban tubles iki saya. Oh, ngerti. Kowe Ya, iki. iki Sik Bos, aku gak mau terima aku. kabeh wis ganti Mbak Mita, Mbak Ani karo Mbak Tiah tambal ban. Ya, kaya ngapa? Dok, goyanganmu rada anu, gesul sing jaman biyen. Dadi lesul sing padha sing rampak, ya. Gesul jaman biyen. Heeh. Kayak sol sepatu wae. Nggih, Ayo. Cecil. Wah, apik tenan iki. Ya, tenan. Ya iki lho, Pak, bumbune tontonan saiki kudu ngeten iki. Mulane aku lek tanggapan iki mau mulih jane asine aku wis. Loh kenapa? Aku lek bar nyawang sinjenge mulih bojoku tak tekek ya aku wis. Kamu jangan sia-sia lho ya. Kamu harus ingat nalika semono lho ya. Iya, iya, iya. Kowe tak kandhani. Ya. Sing mbok pek bojo kuwi mbiyen mbok jikuk, mbok jak Ya. ijab, kuwi wis mbok anggap apa? Ya bojo lah bojo. Bojo. Garwa. Garwa kuwi apa? Sigara nyawa. Lah gini kok mbok sia-sia. Tur meneh lemu nyambut gawe kesuksesanmu ki tak lepas dari doa seorang istri. Kuwi Pak. lho. Nggih, Pak. Nggih. Garwa ki sigarane nyawa aja disia-sia aja mbok gawe lara. Garwa ki apa? Sigarane nyawa. Mahku kok sigar karo dawa. Alah ndek saiki pisan. Kok dawa kepiye ngono. Coba Dek. Coba. Kamu yang Kamu pegang mic di atas, Bos. Nah, gini lho. ngono. Oh nang ngisor ngono ya. Aku kan yo keri ya. Dia
Dawuh, Pak. Lek nyekel mik sing pernah ya, Nak. Nggih. Nyekel mic sing apik terus aku meling. Saiki nek Napa? nggawa HP barang kuwi nek ndeleh ya didelok. Ki mau bodho telat kabeh aku ngerti kok. Ya apa? Telat apa wong gamelane ambruk, Bos. Ndeleh HP kuwi cah wedok-wedok iki tak kandhani ya. Tenanan. Bawa iki. mencolot, Bos. Nek nggawa HP sesuk-sesukne aja diadahi tas. Lah apa? Aja dikek kene barang. Lah apa? Iki mesti HP dikek kene kok, Mas. Lah kok iso? Ya jelas tanpa sinyal no di sini. Lah apa? HP kayak kene lah daerah pegunungan to iki. Sinyal sulit. Layak sok sinden dibel. Angel iki mergo meletakkan HP. Engke teng riki, daerah pegunungan, sinyal sulit. Lah lek yoga-yoga mbok bel mesti penak Pak Minto. Lah ngopo? Mergo HP kayak gini. Sebabe. Cedek tower berarti mesti penak wis. Wis. Ini mesti kakean sul ngono berarti. Ayo Mas, jajal bensul Ya. iki. Cah telu bensul jajal. Garingan sik ditipungi coba lek sul kaya ngapa. Ya. Contohnya Mas Luruk, contohnya kuwi mau. Kene. Sing kuwi mau. Ya aku tahu joget iki ning perawatan di Ojo joget tau sul. Langsung. Coba sing kuwi mau sing. Saya sini iki. Nih, saya sini. Ta karo ya. Wah, keruak tuh ya kuwi. Apa? Oh, masuk angin. Ngono tak omongi keruan ngomong aku tak keroki. Gawe duit. Bojoku niki tak keroki lho kok metu nomere to Dik. Rumangsamu apa keluarga bangkak ngopo piye kok iso? Kok iso dikeroki metu nomere iki? Gini ya, kakinya gini ya. Sret. Ini goyangan lawas ini iki, oke? Kok goyang lawas itu bukan goyang. Sul. Ayo. Iki, ayo. Sret. Ganti kene sret. Ya, oke? Oke, ya. Nah, dompo. Ah, oke, sip. Ya, oke. Anu sing kedua versimu goyang munyer mau. Iki ya, balik lek sret langsung tek. Iki penting iki ya. Lah iki sul iki. Ya. Iki ya. Iki ya, oke. Oke, ya. Apa iki? Cacal, oke, anu sih. Tibong tok, tibong. Dek Miko ya kaya ngapa? Asik. Ya. Tuh. Semadap kanan. Setelah kasut, setile keri. Punya lah. Sul. Sul. Cepet no, ora terus kalem. Nanti cepet. Kedang Mas. Cepet iki. Lho, ngene lho cepet lho. Ya jajan. Ora terus kalem. Nginang ngene. Lah ngene terus kapan dadine iki? Kok dadine. Oh. Mas, kabeh ki bangkeane dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe ya dhewe tapi ngeteni irama ngono kuwi kok rumah samu kaya das. Ayo, balik. Ya Ayo. ampun, ya ampun. Undange. Oke, kiwo. Yo kanan. Just kanan. Ayo. Ah, Distruktur, mana struktur? Sul, cepet. Set. Nah, terus. Nah. Lek cepet ngene lah gampang nelek to, Bos. Kok gampang nelek kepiye yo gerakannya itu Bagus. serasi. Oke, Langsung yo. sak musiknya ya. Sikat, yo. Coba. Ya, Jan. Iki lak nun sewu, Mas. Nggih. Lah. Anu remote-mu ndangkekno sik kae lho. Remote apa aku gandol truk kok. Tak kira Ya, remote. iki tembang tambal ban disarani Mbak Ani, Mbak kita karo Mbak Diah. Gandeng nyuwun wedal panjenengan sawetawis Mas Nggih. Anang kali Mbak Ali kersanipun minggah dan terdokumentasi momentum pernikahannya beliau berdua. Ya. Nih, Ya. ngoten. Monggo Monggo, Mas monggo, Anang, monggo, Mas. Mbak Ali katon minggah panggung. Nih. Tutuk. Monggo Mbak Ali, monggo tidak sini. Sampir main serasa pager. Monggo Mas. Bojone ya diwangi to. Ngerumpul dhewe. Tak ewangi. Apa tak ewangi kok mentor. Sopo
Mik. Sampeyan ki ya ngono. Nggih. Naik panggung itu ya biar suaminya yang nolongi. Apa tak tulungi lah kok Mas Anang menteleng. Lah sampeyan ya ngono wong garwane sik ning kono kok mbok gandeng kok iso. Izin Pak Minto. Nggih. Niki mboten kumo lancang kula nginjahkan Mas Anang dan juga Mbak Ali. Ini salah satu bentuk bahwasanya saya bangga terhadap beliaunya karena beliaunya ini bisa dikatakan pahlawan tanpa tanda jasa itu beliau berdua. Alhamdulillah ini loh. Guru ki ngene. Guru ki GURU. Iya. G itu gagasan dan idenya selalu diberikan kepada anak didiknya. U itu usaha mencerdaskan bangsa yang menjadi semboyannya. Iya. R rasa satu dan satunya tidak membeda-bedakan untuk generasi bangsa. Ngono lho. Dan U yang terakhir, usahalah bingung walaupun gajimu pas-pasan. Jadi Loh, ora pas lho iki. tapi lah yo mana sing dalane pahlawan tanpa tanda Oh, lah iya, jasa. iki. Mas Anang maaf. Mas Anang menika direktur dulu di Unisba ya? Oh, Oh wakil Wakil direktur. direktur, Dulu di iya. Unisba lama. Di Unisba itu dulu Universitas Brawijaya. Blitar kene lho Unisba. Unisba sini. Heeh. Anakmu ning nggon Undip to mbiyen? Aku mbiyen ning Undip ya aku ning Universitas Diponegoro. Universitas di Ponorogo aku mbiyen kuwi. Jurusan apa kuwi? Reok karo Jatil aku yo. Wah, Masya Allah layakno anake sing terakhir kayak pentulan to, Mas. Kaya kuwi karo Pak Minto kuwi bojoku. Gini Mas, ning Mas untumu lho, Mas. Mas Anang, Mbak Ali, ini biar dipun dokumentasi karena suatu kebanggaan bahwasanya pada malam hari ini adalah malam yang bahagia untuk jenengan berdua, Mbak Ali. Nah, sangat bersejarah. Sejarah. Lah monggo, menika satu Iya. ucapan yang mewakili dari Bapak, Pak Daman sama Bu Mujiati, kagem para-para tangga teparu lan keluarga Iya. besar. Nggih, niki sakjane ucapan kula simpel. Simpel nggih. Kula wau asine kan pengen foto ning jero omah. Oh niku kedawan, simpel nu nggih mek simpel tok niku. Nggih simpel. Nah, ngoten. Tapi terus ngapa diunggah niki kan suatu kesalahan asline. Ini yang menjadi pertanyaan saya ini kan tadi Mbak Ali, Pak Minto izin nggih Pak Minto nggih. Iya. Mbak Ali tadi sempat bertanya kepada saya, no. Bojoku apa tresno karo aku? Kowe ora Iya. ngracuni. Enggak, saya enggak ngeracuni. Tenanan lho. Tadi itu ungkapan pertanyaan bahwasanya iki kan pacarannya kan dadak ya, Mbak anu Mbak Mas nggih. Dadak. Dangu. Suwi to. Oh, Kowe berarti- kemeroh iki jan. Wong pacaran suwi bareng dadake masamu. Sing dadak tibake pacarane Pak Daman karo Bu Mujati tibake. Biasane. Wong beliau itu sudah lama berpacaran kok iso. Ungkapan Anu Mas Klitik, Jawab, kula nggih jawab. badhe tanglet. Monggo, monggo. Tiang ngapusi niku dosa napa mboten? Nek ngapus nu makruh. Makro Delok tujuane. Susane. Ngapusi nek penting dienggo guyone wong niku halal. Makruh. Ngono. mungkin lek kula mbikak Quran terus ora enek ngapusi makro malah kula kula tuntut jenengan nggih. Loh, bahaya lho. Ayo. Kula nek jenengan tuntut mesti jenengan kena pasal. Napa? Pasalnya 351 menika. Apa kuwi? Pakan pitik. Pakan pitik. Wah, jan iki jangan tak jelas ya. Pripun Pripun, Den, Gus? pripun. Lah nggih. Soale ora enek mang sing takon kok. Bojo kula iki masalah pacita bener mboten wonten. Namanya ngapusi niku dosa napa mboten? Dosa. Dosa. Lah jenengan mau ngapusi napa mboten? Jujur kula. Jujur pripun? Jujur lek ngapusi. Jujur. Njaluk ngendikan ngoten mboten, Mbak? Pun lali. Wong gampang lali niku hukume napa? Napa? Wong gampang lali niku hukume ra kelingan. Nah, Ketoke wong loro padha blesete iki. tidak. Wes. Tidak. Oh, saya bangga, saya doakan jenengan Mas Mas Anang iki koyo Mas kula karena kedekatannya beliau ternyata dengan dosen-dosen Unisba itu padha kalih bolo-bolo kula Iya. dan Mbak Ali ini terima kasih mudah-mudahan selalu setia menemani Mas Anam sampai akhir hayat besok nanti. Nggih. Sudah Amin. berapa tahun di Uniba, Mas? Unisba dulu Dulu 2-3 tahunan. Oh, ini 4 tahun di sana, Mas. saya bakul cilot di depan. Oh nggih, jenengan dia kan saingane cilot Pak Lan SMA. Nah, Iya, itu. betul. Nun betul. sewu, biarpun ini bapaknya dulu penjual cilot, Ya, tapi saat ya- ini dadi dagelan, saat ini anaknya tenggene Unesa. Yunesa Teng sama. Umbra. Ya. Kuliah ya, Mas? Bakul cilot bangga terusnya aku. Aku buka cabang. Oh, nu gak angel Mas, ya. lagi sing nomor piro sing ning untumu ke, Mas? Mas, menika untukmu Universitas Tugu Muda. menika nomor kalih, Pak. Oh. Dan alhamdulillah yang nomor 1 Mas Semester piro, Mas? semester sekawan sampun semester Oh, sekawan. nggih, nggih. Ambil berapa jurusan? Rong jurusan. Yang jurusan satu? Komputer karo hukum. Dadi isuk juga komputer sore hukum. Dadi wis dadi maling. Oh, lah kuwi 363 kuwi. Mas Anang, wis iki tidak ngurang rasa hormat. Bangga nggih, bahagia pada malam hari ini nggih. Ya, Rati maceng, Mas, rati maceng, rati Sebenarnya maceng. ada Balik, rati setunggal maceng yang Mas kula Anang. takletaken. Napa, Mas? Wau kan Kalih jenengan- sinten takut kalih sinten? Kali Mas Klitik, kali Mas Nggih, nggih, Cekrutuk. nggih. Niki nggih babakan asma. Nggih. Kritik arek kluthuk. Itu
biasanya kan cilik sak ndumil. Nggih. Niki kok awake gede napa ngoten, Mbak? Mergo awake gedhe niku jan tingali mungkin jero kula didip. Enek sing cilik-cilik sitok. Lah jenenge klitik kan biasanya kan cilik Ngeten. Asma Kinarya Joko gitu. Ah Mas. iya. Klitik itu nun sewu. Menurut penjenengan klitik niku napa? Klitik itu nggih cilik. Cilik, duit, cara duit lak logam. Nggih. Klitik. Klitikan, nggih. Mula kula jenengke Jo Klitik kali bapak kula pelawak siswa budaya Jolego niku Jo Klitik, Jo kuwi aja, klitik duit cilik. Mula kula ora entuk napa duit sing cilik-cilik. Ngoten lho. Ngoten. Mula termasuk jenengan kok nganti ngenyak ya mesti kebangetan. Lek jo kluthuk Jo kluthuk Jo niku kluthuk. ada hubungannya. Nggih. Lek wis numpal dhuwit gede, jo ki aja kluthuk ki main. Nah. tegese aja main kluthuk. Liyane lek njiki ora apa-apa. Ngerti kok? Lek njiki ora apa-apa. ya padha wae. Mboten. Niku namung sandian. Hujan nggih Pak Minto. Nggih. Heeh. Anu, Terus masalah. lek Mas Jo kluthuk kan barang gede. Iya, besar, Tapi nggih. ternyata kok mek cilik. Ngoten lho. Ya gede sabare lek kula. Oh, Gede nggih. sabare Tapi kalih memang- nggih kalih jane nggih gede. Ngoten. Lah sakniki kula taklet panjenengan. Nggih. Kok jenengan jenenge Anang. Anak lanang. Lah kudune sing niki teng riku kok nganti niki ini kok teng riki. Ayo sebabnya napa? Dek niku lek kados Pak Minto kan jenenge gede. Nggih. Iki kalih berarti kan Dek kan loro gede. Ini kan malih gede sak menten. Oh. Jadi gede sak menten. Sik ngapunten. Niki sing kula tanggap niku kan kali jenengan kok malah kula sing kon dagel. Lah mulane niki pas. Niki enten jog kluthuk, niki enten jog litik, niki enten jog glondor. Nah, pas Ngeten lho. Niki dokumentasi Nah, masalah. dokumentasi. Dan dokumentasi YouTube ini Nah. bisa disaksikan sampai besok. Nah, Jadi alhamdulillah mudah-mudahan dokumentasi ini bisa mendokumentasi besok jenengan kalian Mbak Ali akan mencintai sehidup semati Lah bersama. niki sok niki mesti sesuk-esuk kondang. Wah, mambengi jog litik karo jog kluthuk gandeng karo jog glondor. Wah, gayeng ta iki. Nggih, Ojo. ngapunten kula tasih niki lho. Niki wae ya dihapusi ya dipring kalih nganu Mas Kluthuk. Nggih. Wong kula nyuwun, Pak Mas nyuwun fotone. Nganu mawon mungkin foto teng dhuwur panggung ngono. Ternyata niki malah digarap Pak. Betul. Enggak, foto ya. Betul, niki enten wedang kali jam enggak. Foto dulu. salah itu Mas Anang jenengan ini mau ngundang kok jo klitik ali jo kluthuk. Atau arep mbok golekne sapa uncak. Ayo, foto ke saya. Enggak, Pak. Nah niku. Wah, masalah. Anu ngeten mawon, Mas. Ndak kirim ana fotomu mau nyapa to? Nek foto tapi foto ronsen lho iki. Ngono lah nggih. Tapi Mas, niki Mas. Anu kan mendetne niku keluarga besar. Kedap nggih, Mas. Nggih. Kali tembangnya napa dinyanyikke pisan nggih? Ngapunten mungkin sing nembang kan Mas Joklitik kali Joklitik. Oh nggih nggih siap. Boten requestnya apa nanti biar dinyanyikan Oh, nggih. anu Sekar Gadung. Enggak foto. Nggih. Paham niku. Gayane piye to, Bos? Anu Mas Kluthuk meringis, Mas Klitik ya meringis. Ya, meringis kabeh. Meringis. Meringis. Bagus. Sudah? Anu temu cilik sidik to. Kowe tanganmu celanjang ora. Ngono. Aku tahu ngaji karo Gus Miftah. Mesti dene. Aku mau petuk Mas Anang mikir, wonge luwemu mesti kacuke cilik. Ageng niku. Jog glondor ya iso lucu. Alah, tak omong kacuke cilik godi. Siap. Terima kasih Mas Anang. Mita, Request lagu napa? Mita. Wis seneng cilik apa seneng gede? Wih gede, Pak, gede. Oh iya. Iya. Siap. Oh gitu ya, siap. Siap. Mas Anang Mas Anang makasih. Balik matur bangun. Sehat selalu. Wis pokoke pun didadekke napa sakit hati langsung dimasukkan ke hati mawon. Kalih Pak Minto, Pak Joklitik kon motong mawon nganune. Nggih, leres. Oke, betul napa? Leres. Maksudnya iki kon motong kacuke. Dadi ngene. Alhamdulillah, kanca-kanca, nduk tepuk tangan Mas Anang. Balik, matur nuwun, matur nuwun. Langsung Terima kasih request sembah nuwun Mas Anang, Bos, balik nggih. Langsung menangkan nggih. Ini Ya. requestnya LDR karena beliaunya pernah LDRan JJ. dan alhamdulillah pada malam hari ini bisa dipertemukan Amin, untuk amin. menjadi temanten yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya, Ya, oke. LDR. Ya, LDR. ya, Dok. Ya, Ini, Satu Dok. aja, Pak. Yo, Siapa? kanca-kanca, Sekar Gadung. ngateko sapa? Anu biasane ngene iki lilis ki, biasane lilis.
Karo Luki. Ya. Luki, ya kene. Engko sing pojok dhewe ke RMB. LDR iki sabun pepaya terus. Oh no, ayo kene, Dok. Musik kanca-kanca Sekar Gadung. Ready? Oke, siap. Ya. Yuk. Spesial request saking Bali sama Mas Anang. Ya. Mudah-mudahan bahagia selalu. Ya. Tetap Dulu pernah berjauhan Iya. dan sekarang berdekatan. Oke, siap. Ya. siap. Lagune LDR. vitamin CDR. LDR. LJR Pak. Vitamin, aku Eh. ngomongin vitamin. Mas Mintoki Mary. Iki mulai enek 3 jo. Jo klitik, jo klutuk, jo glondor. Lah Laki jolodong. bisa jolodong. Bisa. Ayo coba ayo. Ya. Oke, berpacu dalam melodi. Yuk, ya. Terima kasih, terima kasih. Dilanjut Mas Klitik nggih. Siap. Menika wonten pundutan digarap cokean Nggih, Pak. kembang rawe Nggih. utawi podang kuning. Saya menika. Mengke dipun sadani Mbak Sulis kalian Mbak Punjung. Nggih. Menika pundutan salajengipun lestari. Menika punika anak telu, Mbak Diah, Mbak Mita karo Mbak Ani. Dene salajengipun ninggal katresnan niki mengke Mbak Pipit pundutanipun Bapak Santo kalian Mbak Imas Setio Siap, rini. Bos. Ya. Sama. Ya, podang kuning digarap cokean kaya ngapa? Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva langsung dados ya. Nggih, sembah nuwun podang kuning garap cokean pundutanipun saka Bapak Kamto ingkang saking Pasuruan. Nggih, podang kuning. Oh nggih Pak Kamto Pasuruan. Yo, Sing tahun di Bali jenengan kali kula niku nggih Bos nggih. Nggih. artinya Pak Jenderal niku ta? Nggih. Ah, Nggih, nggih nggih. nggih niku ya Nggih, kepanggih alhamdulillah. Pak Kamto nggih sebangun. Ini loh beliaunya ini loh, beliaunya lah itu. Pak Kamto. Lah, Ah Nggih. itu cedak kamera ki lho. Dipun bablasaken? Bablas wonten pundi bincing dalu. Sesuk aduh. Adik iki sesuk langsung. Sesuk Ini langsung. ngedek-ngedeki kula terus. Benjing telu genah lek-lekan kali panjenengan ngoten kok ya. Wow, Lelekan sesuk. nopo? Ya ndak, kaya ngapa ndak? Ngatekan ndak? Cah telu iki. Nah. Aduh seneng e kok iso. Anu iki spesial anu lek gentenono sik lek ngendang ya, Lek. Ku nek wis sehat kok genti aku. Iya. Ora. Kuwi sehat. Aku sih mu sehat. Iya. Sing lara iki bawa. Mau mencolot ning truk mulo iki gak lara. Nggih. Bersyukur alhamdulillah tesih dipun paringi keselamatan. Amin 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 pun to kula dongane. Wis. Iki pundutane kitir sumilir Mas saking Kang Mengku Gati Bapak Damam delasan Ibu. Siap. Ah. Coba Dek, anu kamu pegang nih Dek. Sudah ya. Lestari, Oh, lestari. Lestari. Nggih. Lestari. Oh iya lestari. Heeh. Anu radi di bincing damel print-printane sing jelas, Pak. Oh lagi. Nggih, lestari. Anu coba Dek, buka suara coba dulu. Wah, sindene Mas, sampean kok makasih. kabeh kuyukan lho Pak. Sindene Mas Minto kuwi pancen sedia payung sebelum hujan. Kita oleh endorse kok kuyuk. Kok endorse kok kuyuk piye kok. Sesuk ki ora geger tok, dadi sak bathuk-bathuke iki wis kuyuk. Ngono. Coba Dek. Kamu dulu Dek. Siapa Dek? Awakmu kok cilik banget, gak nate minum vitamin toh? Enggak. Memang diet ya? Enggak juga. Kita ngenes lagi. Ngenes yo ora, panjen ki mbiyen kena stunting. Oh, enggak. Jajal. Ne lole, Ting anting ban cempaka. Kuwi lah tembange iki nggih gamelan. Bukane bonang. Glung glung klung klung kling klung klung kling kling klong kling klung kling klong. Plong plong tetelote. Apik sing apik yang terakhir kuwi. Lagi. Tete lonte. Apik kuwi. Ah ora ngono kula betul gawe en lho Pak. Coba Dek, ayo coba. Yo. Aku iki mantan yoga, Mas. Sang Dewi katon lam-lami ambabar Hop, mewangi. stop. Dek, kalau sini nyanyi, kamu pakai teatrikal, Dek. Loh, gini, jalan. Ulat-ulat. Berarti teatrikalnya ada. Bokon ngene aja ngene. Loh, ulat-ulat ngene no. Bisa ya? Ngono, ayo coba, ayo. Kene, Pak Mene. Ting, jajal, Dek. Tak contoh Dek, coba. Ting, Yuk. Oh iya. Anting-anting. Oh, enggak, bukan. Sang Dewi. Coba Mas. Sang Dewi katon lam-lami ambabar
terus. Dasar wulan datari. Yo tangane. Lek sindir ki istimewane sitok Mas. Iki rasah ngedit bokonge wis cemepak. Lho, jan wis. Terus saya. Bagas setia Ulat-ulat. rumajono. Tangane ulat-ulat. Sasat abyoring kartika. Muter ono. Muter ono. Oh, angel Ram. Kon muter ono nak ngene ae. Lek sing gaplang kene iki mutere ya ngene. Nah. Ngene mutere arep ngene. Lah iki Kaya layangan kabokan gapangan. nek rene iki mutere ya Rene. rene. Ngono lho. Kok rene mutere ngiwong ngene iki terus bah. Ora maido. Kuyukan. Iya. Menika pundutan Iki. saking Kang Mengku Gati Mas Lidik. Lestari. Sampunipun mangke tembang ingkang dipun sarani Mbak Imas kalian Mbak Boten. Pipit mangke khusus panjenengan kedah ninggali tembang kagem kemanten sakloron. Wah iki spesial mangke wonten tembang khusus kagem Mbak Ali kalian Mas Anang. Nggih. Nggih. Digawe rancak, digawe rame, Mbak Pipit, Mbak Imas, yo kaya ngapa langsung Taman Juruk. Yo. Sik, Kowe sik gak terima aku. kebab Turki aja lungguh sik. Kok kebab Turki to, Mas? Kowe penak oleh mening. Napa Mas? Cara kino map. Map piye? Map tadi tipis aku oleh stempel gitu to. Ayo disyukuri, wah basa linggo semakok. Lah sing penting wong kabeh iki sing penting Siap, siap. mung bersyukur. Nggih, Bos. Nggih, pancen sing temping nika sedaya Nggih. kedah. Wes. Sing penting mereka sehat. Oleh-oleh saking panjenengan, Mas. Oke. Nggih, nggih. Heeh. Lagune Napa? Spesial. ya, oleh niku to. Lah. Kok yo Oleh-oleh niku lho, Pak. Sak karepmu kono. Wong jenengan niku kula not ya, Pak iso. spesial Coba. kagem berdua iki karena cinta dan satunya saling mencintai tadi Dadi- Mas Anang kanggo Mbak Ali kanggo Mas Anang tadi lagune kanggo kowe. Lho kok kanggo kowe kepiye to? Apa? Atine plong mergo wis dadi bojo. Oh, mergo seplong dadi bojo iki tak gantine mergo seneng mesem dadi lagune esem lan guyu. Lho. Lagune plong mergo atine wis seneng ngono lho. Oh, Nah, plong to. Plong. Plong. Iki angel tahu ya. semaya. Plong iki wis keturutan Nah, rasane, ngono lho. Dadi plong sak kabeh. Nah. Sembah nuwun, sembah nuwun. Sedaya Nggih. sampun kasembadan. Nggih, katuran Sedaya pamit dhateng sampun Kamangku Gati. katakup. Antawisipun anggenipun panjenengan ngasta sampun kacepeng 3L dalu menika. Napa niku? Lagon lucon lakon. Nggih. Nggih to, Pak? Nggih. Lagonipun pesinden panjenengan, luconipun kula kalian Keng Raka, lajeng lakonipun panjenengan ingkang mungkasi ing mangke Nggih. tabuh 6. Nggih, Mas Didik monggo Mas rek kepareng nggih. Sembah nuwun sanget mbok bilih wonten kladhengatur anggenipun kula gegojekan sowan wonten keluarga agung beliau Bapak Daman, Ibu Mujiati, Nggih. rumambah Keng Putra kekalih Mas ingkang Anang, dipun lenggahaken Bali. wonten ing Bali Wisma. Mugi-mugi tumuju wonten ing samudraning bebrayan insyaallah ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tetepa pinanggih kabagan kamulyan saha katentreman Allahumma. Amin. Amin. Bengi niki ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat slamet donya akhirat. Insyaallah syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya pinanggih barokah. Amin. Amin. Nggih. Matur suwun Mas Didik. Siap. Iki tembange rancak pepeling tulis tatit ben maju ana panggung. Yuk langsung dados. Yo.
asar Salat saya tinggal doke tidak mungkar maghrib lan isa cangkepe Prayoga niki taban salat sunae Jam sempurna iku perintah agama Eling kodo ning dunya mung sedelo Sabar rasa sing kuwasa Yen kepengin besok munggah suwarga Koko sing tupak kumelon